Lo, hei, kilo. Lagi. Yap, oi, wet, ha, hei, lo, yet, lo. So, Ha, ho, a, ya, goyang sini. wase, Senggol sini. tos, Lo. ha, Yo. ho, a, He. Goyang sini. wase, Senggol sini. tos, Lo. Tiga. Kaya ngene ulah kapri gelaning dereng poso satriya triyati budaya. sayung, Ayo lo. Wes. Alon bae gero sing prayitna lan uga sing pratitis. Ade-ade rada minggir. Ati lan uga sing alon-alon didika. Mas Jebe. Mas Bonojo. Lo. Yep. Wet. Diipan, ayo netenan binarak diipan. Op, wah, La. sopo ini? Santoso, sing hati-hati le. Op. Was. Prayit loleno pangin jamu gerwo. Yo. Was. Ade-ade rada minggir. Hayo. Was. Vira. Ayo letah bagus. Ayo. Pak Ladi. Iki lho. Butuku, jar butuku. Lan salah prayitna. Kok blondonge gendut gondrong iki. Hei. Yep. Wira. Ayo Gerwira. Sing hati-hati.
ayo rukun kumeregut bareng tumandang rampak jogete saya yang semake jangan dikeri senggak runtut ambo seni rangu tiwang ya gawe sang semingati para kanca-kanca Triadi Bujaya waspadakna para prajurit ha hei ha hei ha hoi sas Ayo run, ayo run. ayo Gabias Mas Danang Kancil. Jo. Mas Mary Yo. Tutup rawuh Mas Mary Yo. Ayo. Yo. Yo. Ayo ngopo iki ditanjakke bareng-bareng ger Oh. yo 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 Ae, ae. ae ae Hea, hea. hosa hosa Ayo dong. jajali to jajali gagot Mas Sutri. dalam sayangku Aku cinta padamu loh Mas Sutri. oh yes Rot. oh ya Bapak arek-arek. bapak ya rarek ayo ha hei sos hei yo lok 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 hei Yuk, yuk, yuk. sos hei ayo ha
ning ki awake dhewe manggah sayuk wong ayu. Ya ya Mas ya. Arep Aku cinta padamu loh arep Mas. dadi ngopo aku ya tetep cinta padamu. Iya ya. Pak Wahyudi. Katuran kenal. Wong manis ganti lambe atiku. Piye piye aku manut sliramu. Yen pengen takon isi atiku. Kabeh mau yo mong nganggo sliramu. Wong ayu sinawang tak ayu. Yen kelingan aku ra bisa turu. Yen makai nganti lali janjimu. Bisa-bisa awakmu dadi guru. Aku ora bakal lali. Awengi mung takon sliramu. Saya suwe saya rabasani. Yen aku nyawang sliramu. Yuk, yuk. Goyangane bersama Triadi Budaya. Tela pohong. Tela pohong. Ngajar awake iki. Iya. Critane ngajar awake. Luput ya.
taline sapa bareng nyanding ganjekan panjen abot urip ning Jaran kore banter playune Wajah upur kandane wangi Wes angkone wong lanang gede joroe Jare jujur jebul ha ha he ha ha he sak menika gilirane Dek Ike. Sak menika gilirane Dek Ike. Yang diucapkan selamat malam kepada Bapak Babin dan juga Bapak Babin Kamtipnas dari Kecamatan Gundang untuk malam hari ini yang juga berkenan hadir untuk mengamankan tata tertib pagelaran untuk malam hari ini. Sekali lagi selamat malam, selamat datang kepada beliaunya Bapak Babin dan juga Bapak Babin Kamtipnas dari jajaran Kapolsek Gundang. Titiwos winanci propradangga senggak sasautan mregeng swasana genira ambeksa ambabar endahe sarino swantara wis rinakit tembang angiringi gangsa slompret lan kampule rapat nyangsa mati panjogete saya angawe-awe ingkang samya amulat bisa seneng atine.
lo. Wira, wira. Kasihku paling cakep paling ganteng, apa yang kau cari lagi? Wasik. Setia dariku belum cukuplah buatmu. Aku tahu abang dan ku takkan dipulang yang tiada cerita. Ku tahu abang pulang bekerja sehari sampai tiada lembur lagi. Istrimu yang setia bukan kopi dari malam sampai dingin lagi bagiku. Tak mengapa asalkan jangan lupa minumlah seteguk saja. Senyummu biar jelek biar memilih bertetes air. Tapi hati ini yang dilanda kesepian. Triadi Budaya. Triadi Budaya. Triadi Budaya. Sendiri. Caranya Indonesia. Siko. Kasihku paling cakep paling ganteng, apa yang kau cari lagi? Setia dariku belum cukuplah buatmu. Setiap ku menanti abang pulang, wajahmu kusut baju pun tak ganti pulang yang tiada cerita. Ku tahu abang pulang bekerja sehari, kadang-kadang lembur sampai pagi. Istrimu yang setia menyeduhkan kopi dari panas sampai dingin lagi. Bagiku tak mengapa asalkan jangan lupa minumlah seteguk saja. Senyummu biar jelek biar memang bertetes air hujan. Kami hati ini yang dilanda kesepian. Triadi Budaya. Kasihku paling cakep apa yang kau cari lagi? Setia dariku belum cukuplah buatmu. Setiap ku menanti abang pulang, wajahku kusut dan kusut. Baju tak ganti pulang yang tiada cerita. Ku tahu abang pulang bekerja sehari
Mas Jombar tas ngombe obat hastu. Lek rene iki mung mesti ndang ngombe obat dhisik. Derek lara sakit kepala. Zo, yeah, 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 yeah. Yeah. Go, go. Hey, hey. Ah-oh, ah-oh. Huh? Sepeda malih kagem kanca-kanca cipta budaya lan ugi kanca-kanca saking Lejar Penggalih Kelurahan Pinarak wonten ing dalu punika. Oh. Ha he. Oh, ah. He. Ho ho. Ya, ya. Ho ho. Ya. Hos. Lan ugi kanca-kanca saking Giri Budaya Pak Udi Sakwadya Bala matur sembah nuwun rawuhipun. Oh. Kuda budaya Banaran rawuh matur nuwun. Yo. Jurit pemandiang makarya ambabar seni Priadi budaya cancuk kaliwondo ambangun budaya terus kapara nyata
Prayitno sing ati-ati ger santoso. Kene ger pinarak ingkang sekeca ger santoso. Yo. Wes para nyata para wadya emang saking jurit kumandang makarya ambabar seni tri adi budaya candhut kali wanda ambangun budaya para nyata para wadya emang saking jurit kumandang makarya ambabar seni tri adi budaya candhut kali wanda ambangun budaya. Woi, yo, ayo le, siji ger, wes mati dening aku ger, leno pangindiamu yo pan woi, ajur olet sarta balungmu man woi, ah. Mumpus kahayu saya suwe anglelet do wong ayu lalianing jiwa esemu anglam-lambi babasan kegawa ngimpi saya suwe tansah katon apa besok bakal kelakon gandeng reruntungan tumuju bangun bebrayan kanan wong tuwa ora jangan jalarane amarga beda derajate mupo sajroning rasaku apa besok bakal kelakon gandeng reruntungan rum bebrayan
jalarane amarga beda derajate wis pupus ning rasaku arep piye kudu tak lilake mung siji walengku sekat tresnan kanggo kowe. Ho ho. Ayo Neng Tri Adi Budaya. He. Oh, wah. Oh. Ayo hop. Wey. Ya. Aku nyuwun enggal diterke pamit bapak paman aku nyuwun diterke bali walwa. Wos. Aku yen ora bapak wandi aku ora bakal bali. Kene le papano le boyokmu papano yen boyok. Betul gratis ya. Toso kurang banter. Woi, kurang banter. Alah. Monggo Kang Dhuwur Racun dilanjutke kembali. Nggih, matur sembah nuwun Kang Sutris Wirasuara. Nggih.